Gedene cintaku luar biasa, jelas paling tulus dunia. Walau kadang gawe ati kelaran, opo wae tak tabrak yang menjadi penghalang. Tresno tekan matiku wong sampeyan, ra ana muntireleku berjuang. Cukup dadi siji ora urusan, sampai pada tujuan Tuhan mohon izinkan. Alun Rustia.
ana ning jero ati ning atimu Tresnaku tekane mati. Oh, tuh.